Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sun mata ajiku, salam rahayu derek-derek sedoyo, wadah ilmu Gusti wejangan Jawa. Ngomongno soal Islam sejati tanpa aliran. Sing dimaksud Islam sejati tanpa aliran iku dulur. Islam sing ajaran Islam sing sak temene. Dadi diarani sejati iku sing sak temene. Lah apa sing gak sejati gak sak temene, Kang? Ejek gambaran. Istilah iku jek gambaran. Duduk palsu, duduk abal-abal, tapi ejek gambaran. Lah yen wis diarani sejati, iku sing wis asline. Ngono to. Dadi sing gurung jalani Islam sejati iku jek jalani Islam gambaran, Islam simbolis. Tadi cek pengenalan simbol-simbol Islam lan gambaran-gambaran Islam. Tapi diarani Islam sejati iki wis mlebu ning rohe Islam, nyawone Islam, rasane Islam. Diarani Islam sejati. Lah Islam sejati tanpa aliran. Nah, Islam sejati tanpa aliran itu ya, aliran kan wake, ono koyo aliran kejawen, ono aliran Islam kan yo akeh. Nek Jawa ya contohnya aliran memang kejawen, penghayat penghayat kepercayaan kan kok ngono-ngono lah, iku masuk aliran kepercayaan. Lah nek koyo Islam kan alirane kan aliran koyo Nahdlatul Ulama, Muhammadiyah, LDI, lan sak piturute. Lah, sing diarani Islam sejati iku tanpa duwe aliran ngono kuwi, gak duwe aliran ngono. Lah kan aku pernah ngomong dulu, aku jalani Islam iki Islam sejati tanpa aliran kejawen lan tanpa aliran Muhammadiyah lan NU. Dadi aku wis ngakoni nek aku iki ora melok-melokan NU, aku melok-melok Muhammadiyah, apa aku melok-melok kejawen-kejawen ngono ku. Enggak. Aku Islamku Islam Jawa, ngono lho. Dadi Jawa iku gak masuk aliran lho. Jawa gak masuk aliran. Jawa iku istilahnya iku ilmu, iso diarani ilmu, iso diarani wawasan tentang Jawa. Iso diarani Jawa iku etika unggah-unggune dhewe. Jawa iku istilah yo iso dadi pangerten. Dadi Jawa iku luas lho. Ora masuk aliran. Mulane yen Islam sejati tanpa aliran iku yo dhek iku njalani ajarane Kanjeng Nabi lho, njalani ajarane Kanjeng Nabi. Tanpa ono apa aturan-aturan agama saka alirane. Paham kan ya? Jadi kan kaya umpama kaya contone Muhammadiyah karo Nahdlatul Ulama misalnya ya. Muhammadiyah lan Nahdlatul Ulama kan biasanya kan bentrok perkara Idul Fitri ya. Bentrok perkara jadwal Idul Fitri ya, apa penentuan hari raya Idul Fitri, penentuan poso kan ngono ya, bentrok masalah ngono kadang si legende. Lah nek wong Islam sejati iku lho. Dhek wis ora mikir ngono kuwi. Sing penting dhek duwe patokan nek wis ulan poso. Ulan poso. Lah Islam sejati nek ilmune ilmu Jawa, ulan poso ya digoleki ulan Jawa. Ulane Jawa, ulan poso iku tiba apa? Ya iku dhek nglakoni poso. Kepercayaan apa jenenge, keyakinane dhek poso iku nek ning ulan Ramadan ya 30 dina. Dadi wis ora manut Nahdlatul Ulama ya ora manut Muhammadiyah. Ngono to. Bukan dhek iku ora manut pemerintah ya. Pemerintah kan condonge ning NU, tapi dhek bukan gak manut pemerintah. Iki soal keyakinan agama, keyakinan ajaran. Beda maneh to. Nek wong gak manut pemerintah ku yo wong sing gak tunduk karo aturan pemerintah, koyo gak bayar pajak iku jenenge wong gak manut pemerintah. Tapi aku tetep bayar pajak tuh, rutin.
gak tahu telat ya iki mek tak gambarno tok dulur ya, aku gak promosi, aku gak kok melebih-lebihno awakku enggak. Dadi iku dulur sing diarani Islam sejati tanpa aliran. Lah kaya aku barang sembayang. Aku sembayang sholat Jumat ya, misalnya sholat Jumat atau sholat Idul Fitri ngono ya. Aku kadang melok neng masjid NU, kadang aku sembayangku neng koyok neng lapangan lho, neng tanah, neng gak neng masjid kan biasanya aku Muhammadiyah neng lapangan. Aku sholatku neng lapangan. Aku ku diarani Muhammadiyah lho. Aku tahun wingi neng masjid kumpul wong NU. Tahun saiki ganti kumpul wong Muhammadiyah. Wong akhirnya bingung, aliranmu apa sih sajane lho? Aku ki Islam tanpa aliran. Niatku sing penting aku sholat Idul Fitri. Niatku sing penting aku sholat jamaah, artinya sholat Jumat. Lah kena apa aku gak nang masjid? Waktuku aku wis gupuk kabeh, waktuku titik. Akhirnya aku milih sing cedek omah iku ana lapangan. Lah tahun wingi lapo kok nang masjid kok gak nang lapangan? Lah lapangan iku pas mambengi mari gerimis udan. Aku gak duwe lemek, bingung golek lemek. Wediku nggo jembrut malah rusuh kabeh. Wis aku akhirnya golek simpele neng masjid lho. Tujuanku mung sholat. Ora kok melok Muhammadiyah, ora kok melok NU, ora kok melok aliran kono kene ngono lho. Jadi aku jalani ajaran Islam iki ora patek ngereken, ora patek peduli tentang aturan-aturan agama sing wis diyakini utawa sing wis ditetapno karo aliran-aliran tertentu utawa komunitas-komunitas agama tertentu. Aku gak patek tak pedulino. Sing penting aku jalani ajarane Kanjeng Nabi, fokus madhep ning Gusti Kang Maha Suci. Tanpa aku golek aliran apa sing apik, enggak. Aliran kabeh sebenarnya apik, tujuane apik. Kabeh sebenarnya tujuane mung siji, manembah marang Gusti Pangeran. Iku asline itu. Dadi pun paham ya sama-sama enten maksudnya lakoni Islam sejati tanpa aliran. Mungkin ana sing bingung, ana sing apa gak trimo nggih monggo jenengan komen, masukan panjenengan, kritik lan saran panjenengan, komentar panjenengan kula terima dengan baik. Mangke kula jawab. Ngoten. Pun monggo ngapunten sing kathah nggih bek menawi enten kekilafan kula. Kula nyuwun ngapunten. Kula pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Rahayu.